petang para pamirsa, ing dinten menika sekilas warta badhe nyajiaken pawarta ingkang aktual lan pinarcaya. Sampun kula siapaken kangge panjenengan sedaya kaliyan kula Najwa Mumtazah Gisti. Ing dinten menika sekilas warta badhe nyajiaken pawarta babagan angin puting beliung ing Kecamatan Gabus. Sabtu 15 Februari 2020, angin puting beliung nyapu wilayah Gabus ngakibatke sewantara omah warga rusak lan tanduran padha ambruk. Wonten warga ingkang maringi informasi lan maringi pangandikan. Mbak, mungkin bisa dijelaskan Mbak tadi kronologinya ya kronologinya. Saya pun kurang tahu Mas, soalnya kan ini ketutup tembok tadi, tahu-tahu dari belakang, terus kami sekeluarga pun keluar, habis itu nggak tahu lagi gimana. Ini kira-kira ada berapa rumah Mbak yang terdampak? Kalau yang lebih pastinya tanya sama Mbah Mudin Kawi aja. Oke. Mungkin setahunya Mbak ada berapa? puluhan. Saya dengar tadi 30 lebih, 35-an. Mungkin untuk kondisi kerusakannya itu Ya gimana ada yang Mbak? rusak berat, ada yang rusak ringan, ada yang rusak sedang gitu Mas. Tapi nggak ada korban jiwa ya? Alhamdulillah nggak ada. Oke. Mbak, mungkin dari masyarakat sendiri setelah ini seperti apa? Setelah ini ya panik, terus ya ini ya, sama saling tolong menolong, gotong royong. Untuk memperbaiki ya Iya. seadanya. Selain desa ini juga desa sebelah juga kabarnya, Mbak. Kurang tahu Mas saya. Kalau di sini, di sana mana ini Mbak? Ini Dusun Turi, Desa Tambah Mulyo, Kecamatan Gabus, Kabupaten Pati. Pangangsa nyuwun para warga sedaya uga tansah waspada, utamane nalika mangsa udan lan cuaca ekstrim. Tim darurat saka BPBD lan sukarelawan wis diterjunke kanggo bantu warga sing kena musibah. Pamirsa, mekaten pawarta ing dinten menika, kula Najwa Mumtazah Gisti lan sedaya rencang ingkang bertugas ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Matur suwun, sugeng siang.